Bismillahirrahmanirrahim. Wa min khawasihalan ikut tetap setengah saking piro-piro khusus yate basmalah. Idza talaha syakhsun ingda naumi utawi lafaz idza talaha syakhsun. Maknanya idza talaha tatkala maca ing basmalah sopo syakhsun awak-awakan sawiji. Ing dan naumi ing dalem nalika turu. Ihda kalawan sawiji wa isrina lan rong puluh apa ne marotan balenan. Amina maka aman yasi syakhsun tilkal lailata ing dalem mangkono-mangkono wengi minas syaitani saking setan. Wa amina lan aman opo baituhu umahe yasi syakhsun minas sirqati saking kecolongan. Wa amina lan aman ya syakhsun mim mautil fujaati saking maut kaget. Wa ghairi dzalika lan liyane mangkono-mangkono amina tilkal lailata minal balaya nyatane saking piro-piro balahi. Afadahu usmaedahaken ing khawas sopo Ahmadus Sawi, Syekh Ahmad As-Sawi. Alhamdutawi jenis puji kang papat. Aisana'u tegese uti pangalem bil kalami kalawan larasan. Alal jamili ing atase zat kang bagus. Al ikhtiari kang bangsa pamilih. Ma'a jihati tabjili sarta arah-arah ngagungaken wa ta'zimi lan tegese ngagungaken. Sawaun kana pada uga ono ya alhamdu iku fi muqabalati ni'matin tetep ing dalam ngabandingan nikmat amla atawa ora. Iku mustahakun den haki lillahi kedawi Allah. Wahadha lan utawi ikilah iki sana huwa iya sana iku alhamdu puji al-lugawiyu kang bangsa lugawi. Alladhi tulibat kang den suprih opo al-bada'atu ngawiti bihi kalawan ladhi. Wa ammal hamdu anapun utawi muji al-istilahiyu kang bangsa istilah iku fala yutlabu mangka ora den supri opo albada tungawiti bihi kalawan istilah. Wa walan utawi istilah iku fi'lun pada melan ya dulu kang nuduhaken ya fi'lun ala ta'zimil mun'imi ing atase ngagungaken zat kang paring nikmat min haisu kaunuhu saking sakira-kira utawi anane mun'im iku mun iman kang aweh nikmat alal hamidi ing atase wong kang muji au ghairihi atawa liyane hamid. Sawaun kana pada uga ono opo zalika mangkono mangkono fi'lu iku kaulan ucapan bil lisani kalawan lisan awi tiqadan atau patekadan bil jinani kalawan ati au amalan atawa amal bil arkani kalawan piro-piro anggota alati yakang utawi lati iku al a'dha'u piro-piro anggota. Rabbi kang ngurus ay muslihil alamina kang ngabagusaken alam kabeh lamaf tataha samang-samangsa ngawiti musonif bil basmalati kalawan basmalah iftitahan kalawan ngawiti hakikian kang bangsa hakiki iftataha mangka ngawiti musonif bil hamdalati kalawan hamdalah iftitahan kalawan ngawiti idofian kang bangsa sandaran jam'an kalawan ngumpulaken baina hadis sail basmalah ing dalam antarone hadis rorone basmalah walhamdalah lan hamdalah waktidaan lan karna anut bil kitabi kalawan kitab Al-Qur'an aidon halemali wa amalan lan karna ngamalakeun bihadis ibni majah kullu amrin dibalin kalawan hadise
Imam Ibnu Majah, kullu amrin dibalin utawi saban-saban perkara kang anduwene kabagusan, la yubda ukang ora den kawitan fihi ing dalam kullu amrin ofa bilhamdalati hamdalah iku fahuwa mangka utawi kullu amrin ku iku ajedamu ibarat sato kang budug. Wa fi riwayatin lan ing dalam lan iku tetep ing dalam riwayat sawiji fahuwa aqta'u utawi lafad fahuwa aqta'u manane fahuwa mangka utawi kullu amrin iku aqta'u kaya sato kang tugel buntute. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat sawiji fahuwa abtaru utawi lafad fahuwa abtaru manane fa mangka utawi kullu amrin iku abtaru kaya hewan kang tugel anggota badane. Wal makna utai maknane ala kulin ing atase saban-saban sawiji iku maktuul barokah kang den tugel kaberkahane wana kisuha lan kang suda berkahe wa qaliluha lan satitik berkahe qalan nawawiyu.